saking menawa sagubuk rambut gedene iya iku sipate ngraseksa Gibya Singa Barong bangsa tanding kalian Satru Bagus Jayeng Palugon Sekti Mahambara iku satru saking langgeng budaya Cemarasi kang kekasih Raden Dika Widarbo dasar Satru Bagus nembang bawang kondang makatar-katar saindeng jagat yang beliau mondangake marang kadidayane yen wanita mondangake marang kebagusane yaiku Raden Dika Widarbo dasar Satru Bagus minangka putus wajib antri dharmane Satyatama birak dur angkara murka kang gawe sakon Praja Purwacarita boten gambaraken wonten gegeret madyaning alun wonten panggung setinggil Bhinatara yaiku para Dewa Pradonga para dewa dewinipun langgeng budaya Cemarasi ingkang lagya nabuh gamelan Lokananta kang dados pengendang niku Dewa Lasiman pun senggayung pandemenipun Dewa Bawa padha sakala sebakat saya dijogo ngepati babahan Minasama Pancandra Caturmita Negara keparing Gusti kang kawit jagat katrima panjenenganipun Bapak Ahmad Al-Sumaid padha sakala kadya ana kartika ambrek tumiba ingkang tala
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi wa bihi atas bumi dunya wa wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wasyuhada'i wa sholihin amma ba'du. Aturan kata pasripun para sesepuh pilih sebuah disepuh menggaibu dumateng para bunden kang satu tansah kinabekten ledang pitutur pinunjuling kawruh pinundi luhuring budi kang pantes sinudarsana. Sawanten pangarsanipun para bapak ibu tamu undangan kagungan putri kang satuhu kinormatan seramba wonten pangarsanipun para pamirsa sutrisnane sareng kadang budaya ingkang tansah hanggung amarsuti budaya Jawi ingkang adiluhung. Sawanten pangarsanipun ingkang sanget kula tadhimi wonten panipun alam mukarram para alim ulama, para kiai, para ustaz-ustazah, Pak Haji, Nyai Haji dene ing rina wengi tanggal sumandi mayu ilahi menapa kiblaten tata panembang kang kita mulyakaken. Minggaipun wonten pangarsanipun para bapak ibu nayang toko pangemban pangembaten praja satriya dari desa Grenggeng kusipun dukuh bodeh. Kenika kawasaton Arta Putra Ngadil panipun Bapak Kepala Desa Grenggeng dalah sejenjang perangkatipun salembaga mitra kerjanipun BPD, LKMD, Ketua Karangtora, PKK, Pak Kadus, RW RT kang kala dari minggah pranatanipun. Dene kita kapur dalam sesa manfaatipun Gusti Kang Wahid Jagat monggo kita tangaken tasabuh jalan diri syukur bi khaniyat tahmid bil lesan alhamdulillahirabbil alamin. Kanthi ing ari kalau jangan palanika kita saged makempal kanthi pinaringan pinayungan karahayun. Dene salam sarta sholawat kita aturaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kang kita aturaken syafaatipun lan tumpeng alam yaumul kiamat ujuk kita kaangken dados umatipun fidini fidunya wal akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih aturaken wonten panipun saking prarawuh dene kala kapiji minangka dados talangipun panipun Bapak Ahmad Al-Sunaid dalah Ibu Warsyani, Ibu Saminen sakrindik. Begandengan ing siang menika panipun Bapak Ahmad Al-Sunaid ngawontenaken inggih menika gelar kawilujengan ngawontenaken kupat luar beras kuning. Kupat menika amengku sahabat pangembangan kiblat papat yaitu wetan, kidul, kulon, lan lor. Beras kuning menika woseng tembung pangunek-unek utawi nadar. Dene sedaya pramata sampun katsrakaken kinal kangge hangluh bae nadaripun Ibu Saminem diimuni. Mbok bilih derek kababar wonten panjenenganipun jalosani samangke nadaripun Ibu Saminem sampun kalubaran wonten pati Gusti Kang Wahid Jagat. Icak sedaya sukertanipun alaine kebata Banyumili awang kebata Barat Ageng. Dene nadaripun Ibu Saminem mangkene nek ngasuk lilike bojo arep ditanggapnake baik niku Alfiandro Lufi Pratama. Dene nadaripun Ibu Saminem samangke sampun dipunlaksanani menika dadosaken wonten tembung utang sampun disaur sampun lunas inggih menika saking keluarganipun Bapak Ahmad Al-Sunaid tansah mangga rahayu widodo kalis mirsa bikala pikantuk barokah wal karomahipun wonten pundi papan keloro tansah pikantuk perlindunganipun Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Asal sadat mutabar bapa murba miseso bilung palangin iman anak pansaring jaman pangaran panetepan logomo kang bisa ngroko jagat kirep saking penyakit
Pangeran karo kekono kang wis sajeng langgeng kulit langgeng kang kena pati. Ingsun kang bisa ngucapake pasangan putar bas. Pangeran Durbejo langit apa isine manusa sejati karo lori sejati awet abad sejati sir lawang gumilang. Asadu sata sesugeng rasa kaya putran siwalan jati yang tunggal ya Allah ya Muhammad turut urip langgeng salawase besi kala setia dangono lakune kala boyo kala pati bapak kono pelawang tundang songo lan pelawangan kiblat bapat pat butuh ojo ganggu gawe marang Bapak Ahmad Al-Sunaid sak keluarganipun. Bismillahirrahmanirrahim. Ono baya kambang setang ing segoro, ono baya putih kambang setang ing segoro sedaya sukerto ilang kena dayaning Gumbaladeni. Bismillahirrahmanirrahim. Ono dandang sokot kiblat ketang cucu kira situnggal lembu putih nyucuku marang loro sukertane ono kala leloro tinulak bali ngatan kono papan panggonanira asale. Ono dandang saka jagat kidul cucu trewaja tunggal lembu kuning nyucuka marang loro sukertane ono kala leloro tinulak baleng ngidul kono papan panggonanira asale. Bismillahirrahmanirrahim. Ono dandang saka jagat kulon cucu kira kencana tunggal lembu abang nyucuka marang loro sukertane ono kala leloro tinulak bali manggon kono papan panggonanira asale. Ono dandang saka jagat lor cucu kira tembogo tunggal lembu ireng nyucuka marang loro sukertane. Bismillahirrahmanirrahim. Sungagem cahaya pangsara cahyaning banyu cahyaning angin cahyaning bumi nurna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingsun ngagem pemencilo susu barang ila tulang dati ila wahura beludak ilah lega Gusti yang masuci yang menyangis dan Gusti Allah subhanahu wa ta'ala iya walikul subhanahu wa ta'ala la ilaha illallah.